Wang konta kumbul patang ketikang sayang gongkara kadanira mobat mabit mulat bang halingah lingu sumbar manguh minto lawan sumbar nguwuh minto lawan ing Werkudara Jipeng kakang kuwi Dimas Arjuna kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu Ndorowati nadyanto pun kakang ora paring dawuh mestine para Pandhawa wis pirsa lamun tori palungguhan iki piyayi sing wis momong kelawan jeneng sira wiwit kuncung nganti gelung ya kuwi Kakang Semar Badranaya lagi tedhak mapan ana ing Gunung Tidar sengkut gumregut anggene ambangun kayangan menungsa sing apik ki aja nganti lali kelawan lelabuhan aja lali karo sejarahe gandeng wis gedhe labuh labete Kyai Semar marang para Pandhawa. Mestine jeneng sira ora bakal mangku tangan ngerti tekate Kyai Semar ingkang suci lan tulus kaya mangkono. Mula ripalungguhan iki anggonku nemoni lawan Jipeng Kresna kakang mung bakal tak gandeng tanganmu. Uyung-uyung marang lekase Kyai Semar. Muninggih Koko Prabu. Nadyan kados pundi kemawon antawisipun Kakang Badranaya kaliyan Paduka Koko Prabu Ndorowati menika anggadhahi jejiban sami mongko dados pengayoming kautaman mliginipun para rayi Pandhawa ya yen pancen kaya mengkono ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna ayo digelak lakune meninggal prapta ning Gunung Tidar Yayi. Lakmara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan
Asrepan tingkaing mangsa tublas ana satriya bagus mung liling nyawang karo ayang-ayange dhewe ora pangling iki satriya Madukara panengahing Pandhawa Raden Arjuna ya pancen dasar kepara nyata kowe Prabu Dewa Serani saka Tunggul Malaya ya pancen kaya mangkono ndak sawang lakumu Nyolowadi bakal nyedhaki Gunung Tidar ya blaka suta blak kotang terus terang Ripalungguhan iki durung marem rasaning atiku lamun to durung ngokop getihe wong tuwa sing kakehan reka wong tuwa sing kakehan polah ya kuwi Semar Badranaya cetha lamun to patrapmu bakal waton Sulaya janji ora minggat saka pengarepane Arjuna kelakon sirna margalayu aja gembelo sirahmu nadyan kowe kekitrang ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan. Saut kelakon abor mustakamu. Longgo parung brodho saringamu.
Ha ha. Hot. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Sorote pandam kumuluh amatangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manahen kung Woi, sing jenenge Werkudara. Dasar para nyata sapa? Kala Durgangsa. Aja gembelo sirahmu wele. Janji kowe dadi pepalang anggenku bakal ngejur Semar Badranaya. Tan wurunga bakal sirna Margalayu. Aja kakian cangap ripalungguhan iki. Sapa sing jengkelan kuandane atekem dadi glepung wae.
palugon laguning lekas lukita linuding kidung batu-batu ora kena sinangga enteng kaprawirane Pandhawa Werkudara kelawan Janaka ndak sawang anakku Dewasrani kala Durgangsa kabeh padha katriwandan ora ana sing mangga buliya tinimbang remuk bubuk dadi rempon mundur dhisik ngger mundur dhisik tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen plenging kalbu pambukaning warana yah nicah ning talaga kadilangit mambang tang pasulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur ing ndak waspadakake iki adhiku Bathara Guru sing rawuh ana ing Gunung Tidar. Diprayogakne anggenmu lenggah, Jagatnata. Kakang Semar Badranaya ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna. Wa sing wigati ripalungguhan iki wis marambah makaping-kaping. Jeneng sira mung tansah ngucik-ucik panguwasaku ngogreh-ogreh kawibawanku anggonmu mbangun kahyangan wis cetha yen mung arep ngesuk palungguhan ulun wis cetha yen kahyangan kuwi dadi panguwasane Bathara Guru ya gene kowe nekat bakal mbangun wujude kahyangan jare Kiai Semar kuwi jiwa minulya sing ora nggumun kelawan eden-eden kadonyan ora nggumun kelawan wujude derajat pangkat kelungguhan ning nyatane kowe mung tansah ngutik-utik kahyangan sing nduk karepake yektine kepiye Kakang Badranaya Bathara Guru kowe aja kleru kowe aja keburu nepsu ngluputake marang aku kowe tak kandhani ya. Sing sinebut kahyangan kuwi yektine jembar tebane ora mung kahyanganmu dhewe Suralaya.
Angger ana wong sing nyebut kahyangan mesti kok musuh. Ana wong sing pinunjul mesti kok tabrak, ana wong sing ditresnani karo kawula mesti kok rusak. Kowe kuwi kebangetan anggenmu edan karo jabatan, mendem karo pakurmatan. Banjur rasamu mung tansah sumelang kuwatir yen nganti kelangan kelungguhan. Mongko sejatine ning donya iki ora ana sing sempulur, ora ana sing langgeng, kabeh mesti ana watese. Merga wong urip kuwi ya mung gentenan. Lan aja sok lara ati yen ketrimamu digenteni karo wong liya, merga pancen ukume alam ki kaya mengkono, swasana silih gumanti menungsa lan dewa uga solan salin sing netepi dharma. Nanging aku dadi pangarepe para dewa yen nganti akeh menungsa sing mung ngremehake ratuning Jawata. Tan wurunga aku ora duwe kawibawan, rembuku gunemku ora bakal digugu karo wong pirang-pirang. Nah, kowe sing kleru ning kene iki. Kowe salah meneh. Kowe tak kandhani ya, Guru. Dununge kawibawan lan pakurmatan kuwi ora gumantung saka kelungguhan utawa jabatan, nanging mapane ana tumindak lan kelakuan. Mula yen ana kawula sing padha unjuk rasa ngelek-elek karo panguwasa, kowe aja sok serik, ning kudune kowe mawas diri banjur ndandani pakarti. Hanane para kawula tansah nyepelekake karo dewa merga pancen kowe sak andamu kae wis kebangetan anggene nglarani atine wong cilik. Pancen dina iki donya lagi akeh perkara. Dadi pimpinan kuwi yen bisa ya kudu ngrampungi perkara. Ning yen pancen ora bisa ngrampungi perkara, aja nambah-nambah karo masalah. Aja nganti kowe nganti murang tata serakah lan dakah-dakah. Aja meneh kok bab jatah pangane menungsa. Saiki aku krungu kabar, ing atase jatah pangane kewan wae meksa kok colong kok longi karepmu piye? Raja mentap lereke netap Dukayayah sinipi blangap-blangap maton ngucap. Wong tuwa ora kena dipundi-pundi, wong tuwa ora kena dibeteni. Yen pancen sugal kasar sing dadi rembugmu kaya mengkono, wis kaya ora ana pedahe Semar diwene urip. Ketiban Cistri Sulamurti ambyar dadi lebu tibakno gage. Sawangen Bathara Guru. Ngendikane para pinter kae bener. Becik ketitik ala ketara, sapa sing bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna, wong bener bakale jejer, sing luput bakale mawut. Nadyan to kondhang kaluka Cistri Sula iki ampuhe kegila-gila. Ning sawangen iki ora tumama marang Badranaya, balekke karo kowe. Mandhek teka semene. Ripalungguhan iki wis entek kesabarane Bathara Guru Semar. Tak jabel nyawamu, tak banjut uripmu. Bakal ndak cemplungake ana madyaning kawah Candra Dimuka. Ayo cemplungno.
Ing atase aku ki nindakake panembah sing bener nganti para kawula ngibadah sing tulus mapan ana ning Gunung Tidar parandene kok anggap kleru malah karjebloske ana ning neraka jahanam. Aku tak takon karo kowe. Kowe mesti diobong rasamu, diracun batinmu karo Betari Durga. Aku Ripalungguhan iki tak takon karo kowe. Kowe jane dewane kautaman apa dewane buta kowe? Oh. Kakang Semar, lah kok aku ndok sedake wujudku kaya mengkene. Aku ya buta adate buta ki galak ning nyatane aku malah lemu rambutku entek gundul plontos kaya mengkene. Ngene iki buta sing ora medeni ning malah gawe lucu Kakang Semar. Wis ora apa-apa, terima-termakno. Sing penting suaramu apik ngono lho. Lho gunane apa aku nggawa jungkas ngalor ngidul iki? Oh, aku tobat, aku njaluk ngapura. Wong seni yen arep tobat carane ora ngono kuwi. Lah piye? Sampun tobat bendara kalih sampeyan leole lontong leole lontong. Sora. Sora. Gur ngono ora iso. Sampun tobat bendara kalih sampeyan leole lontong leole lontong. Sora. Sora. Gur ngono nek kayangan ya nek gamelan Lokananta. Gur nembang ngene mosok ora iso. Sampun tobat bentara kalih sampeyan leole lontong leole lontong. Sora, ayo. Sora. Sik to kok nembang sik urung-urung kok pancal lho ora. Ayo. Sampun tobat bendara kalih sampeyan leole lonte lontong lontong marah yo kleru ora. Kleru catetku ora. Aku ora iso nembang aku tak nyawer ae Kakang. Ya wis ngono ya kenek ngono ya kenek. Ning kowe durung bisa ruwat kahanamu tetep kaya ngene. Lah aku ki ratune dewa disunggi-sunggi disembah-sembah karo Durandara lan Widodari. Yen wujudku kaya ngene iki njur kepiye? Ya wis kuwi urusanmu. Engko nadyanto adate yen Bathara Guru ki siniwaka ana Kahyangan Suralaya kudune ngangge kawit utawa gending lobong. Sok yen metu kowe ngangge serampat ae ya. Ratune dewa metu nek serampat. Lah wujudmu kaya ngono nek. Aku njaluk ruwat dudu saiki wektune. Sok ana wancine dhewe. Yen kowe pengin kajen ora digebuki karo wong desa, kowe mlebu ana alas wulusan. Aku ruwatku kapan balik dadi dewa wujudku kapan ngentenono hari jadi tahun ngarep. Waduh mati aku. Keken caran
Retna gumilah mrih antuk berkaing Allah. Kyai Semar Badranaya mencara mawa teja gedhe kang dadi pangaribawane weh Prabawa tentrem mapan ana ing pucuking Gunung Tidar. Kabar ndak tampa panjenenganmu lagi mbangun kayangan. Kyai Semar supaya ora tida-tida sangga rungki kang dadi rasaku. Maragagi Wedarna lan Babarna sing ndok karepake mbangun kayangan ki kaya apa? Kakang Badranaya Maragagi paringa dawuh ibarati sajroning peteng dedet lelimengan tartamtu bakal antuk sewa bor pepadang lamun to panjenenganmu wis kepareng medhar pangandika. Inggih, inggih. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati, Ndarawerkudara lan momongan kula Ndara Janaka. Kula tak matur magepokan kalian niat tekad kula anggen kula mbangun kayangan. Bangun niku tegese ndandani supaya luwih apik, becik, resik lan saged migunani. Dene kahyangan niku papan ingkang luhur samubarange kebak ing reh kamulyan. Dados dununging rasa tentrem lan mulyaning lair batin niku mapan wonten apiing tumindak, resiking ati lan uripe bisa piguna kangge bebrayan ageng utawi tiyang kathah. Menawi sampeyan wis bisa mbangun kahyanganmu dhewe, atimu dhewe, angen-angenmu dhewe, pikiran lan pakartimu dhewe, sampeyan ora kudu ngenteni besok yen wis seda ning swarga sampun mangrasake ing dina niki. Dene dununge neraka niku yen menungsa mung dadi buruwe hawa nafsu, abdine rasa drengki, gedhi bale watak serakah lan dadi buruwe angkara murka. Mula wong urip niku racake mesti pengin tentrem. Wong urip niku pengin ayem kanthi nindakake bab-bab ingkang becik, bab-bab ingkang sae. Ning wong tumindak apik, wong tumindak sae niku yektine diperang dadi papat. Wong tumindak apik niku diperang dadi papat ingkang sepisan. Tumindak apik merga wedi karo siksa neraka jahanam. Angka loro tumindak apik merga pancen kiwa tengene kuwi wong apik. Angka telu tumindak apik supaya besok entuk kamulyaning swarga. Angka papat lah niki sing apik dhewe. Tumindak apik tanpa ngarep-arep apa-apa mung merga lambarane tulusing kasetyan lan gedene katresnan.
Sang Badranaya. Rumangsa padhang tetrawangan kang dadi rasaku. Nadyanto rina wengi Kresna kelawan para Pandhawa tansah gegulang kelawan kautaman makarti kanthi becik ning kala mangsa niate lan uga pikirane nganti mlebu tekan atine ingkang kurang trep. Mila sakmenika kula namung sadremo ngelekake mboten kok mulang, mboten kok mejang ning caos pemut dhumateng ndika sedaya. Yen sampun madhep mantep rasamu anggen pun badhe nyengkuyung dhumateng Semar anggenipun bangun kayangan. Gandeng kula lan panjenengan niku urip ana sing nguripi ya kuwi Gusti Kang Maha Urip. Nggori palungguhan samangke sujud syukur nyuwun marang purbane. Panjenenganipun menika Maha welas, Maha asih, Maha tresna. Yen menungsane gelem tresna karo sapa-sapa tan wurunga niki mangke Gusti ugi ngrangkul ngayomi dhumateng sampeyan tanpa beda kalian sedaya para warga ageng ingkang mapan wonten ing Gunung Tidar mriki. Ayem tentrem ing mapan wonten ing Gunung Tidar mugi saged anyrambahi dhumateng warga ageng ingkang lenggah wonten ing Kabupaten Madiun dipun pandhegani kalian Bapak Bupati wontenipun namung kawicaksanan, kejujuran, ketulusan lan ugi pangorbanan kangge napa mung nyadang-nyadong ya kuwi katresnane pangeran supaya Madiun tansah berkah barokah ing salaminya.